Para tantomo pintor lan kawula sawising padha satu tulungga padha dikepenake lan penjan paman pati kasihan Sang Prabu dene kula marak ngersanipun Sang Prabu Jaya Katuang namung ngaturaken sungkem pabekti katur ngersanipun Sang Prabu paman Mundarat sampun kula tampi nanging kemawah basa wangsul saklam tak limplok kemawon katur bateng penyan paman Mundarat sangat angkin kula mundi mugian dadosaken teguh yuwana angkin kula marangkani wonten ing kraton lan kula sinuwun suwan kula pendapi praja Kediri sungkem kula mugun segoro anggon ngaturake pangap iklan penyaning Sunda tompo nanging ora liwat coban ditampani sanget ing pamundi menapa ndasan teguh kayu ala kula lan kowe kabeh para prajurit ora entuk keparake nyalwat yen ora penyaning sun nimbali kawan kowe pikap paman Mundarat kula paring kuasa ora kula nelakake kedening panrima sak sampunipun Kediri pikantuk kamenangan Singosari saged bubuh Kertanegara gugur saking tangan kula piyambak nanging Sang Prabu sinau soto Kertanegara sampun gugur saking madyaning palagan neng kedah atos-atos mbok pilih wonten laskar saking praja Singosari ingkang tesih gesang tertampi ingkang badhe gaaken wonten jiwaraganipun Sang Prabu Jaya Katuang paman Mundarat kula paring dawuh menawi kados ngaten tasih sisa-sisanipun tiyang Singosari ingkang badhe ngalap patining Jayakata manipula nyatanipun wonten nyenyep ingkang dipun lepasaken saking Banyuwangi paman sakepipun nyenyep ingkang dipun lepasaken wonten niwala kang tumempel monggo dipun maos niwala menika kowe ndak pasrahi maca nawala iki ye aku sing kudu monggo naos punaos lan sedaya para prajurit badhe midhangetaken Yosipun nanging koko katur dumateng paman pati Jaya Katuang wong agung kang mangko punika diri sanyata niwala saka keponakanku rong wulan ngaten nanging tasih wonten monggo dipun wong satitik cacat sira nalika sing
Sabar. Dengki. Sabar, sabar. Monggo kula atur sawis. Sabar Kanjeng, sabar. Jolo katakan nanti sampai tangannya. Dengki.
Ajur kowe. Loko kowe yo. Lawa kalah terus kok. Nek ngene garape kancane ajur. Mosok loro musuh telu kalah. Ora apa-apa le. Air. Wong 200 musuh 3000. Ayo maju. Kalah terus. Aja guyon. Drone. Mukae wangi apik, Drone. Mati semua. Ceh. Aja keplaki. Keplak salah keplak. Lah jenenge Sodro. Ceh, Drone aku keren aku. Kendane tak. Mari maju Empretku bodoh mek. Ade, ciak. Ojo pendet tenan. Nek saiban. Nek ngomong hati-hati. Ayo perang kok, Cak. Ora ngono nek mprit ku maksud piye? Wis kesel ayo. Mprit padang siset ku lho. Apa kok mprit ku? Lah apa? Ngawur ae. Wah, ayo. Tenanan. Iya. Ojo nganteni. Leno. Wah, Ojo nganteni leno. ora Yang lele. sing tenan ojo. Tegas. Wis siap terus. Bu, duwe aker. Kok apa? Ngopo? Lah, panas kok. Perange terus
ing arah loncat saka palagan. Hei, aja mlayu kuncung ae. Loncatku saka palagan, ateges aku ora kalah karo kowe. Loncatku saka peperangan, aku golek papan kang jembar. Kang Gununtawi, sapa antarané kelaniku sing mating tengahing peperangan iki? Bagus. Pancen tembung kang pungkasan serang. Ing papan kene yen duweni jikawi jalan. Ayo, buktake, hei. Waspada kowe. Cim. Lho, pancen sepatu nang goblok. Pancen ape meh tebu ta apa? Ora mung kowe sing iso ngadem. Atyomo, hei. Loncat saka palagan yen pancen kowe pengin mangerteni. Loncatku saka palagan ora tegesa kalah karo kowe. Jur apa? Ing kabeh mau tak sengaja ing papan kene aku bakal buktake. Sapa antarane kowe lan aku sing bakal pemagane parah. Buktake yen pancen kowe bisa. Aku sing Mampu. oh, apa layu, hei. kabeh prajurit Singosari kang tugas kamis tang. Ojo maju siji opo siji. Yen tojo kapang ora gelem matu. Musuh ora. Jangan tutup musuh lawi. Ayo, maju.
Lagi kowe bocah wingi sore wani nantang kawan Jaya. Paman Jaya Katwang, janji kowe ora gelem ngundurke Gayatri. Kelakon iki kowe tanding karo Rawi. Jawo wani kaya. Ono pikone. Langkai mati. Bah. Kancing Rama yang menangsa. Anak-anak ora bisa nyenengake atine wong tuwa. Gugu karepmu dhewe kowe lawe. Kowe mau ngadepi sapa? Paman Jaya Katwang. Jaya Katwang ki ratu-ratuning ratu kang kuwasa ning Praja Kediri. Wis sumangkean. Kowe kumo wani ora njaluk palilah kelawan wong tuwa ning gugu karepmu dhewe. Kowe wani arep njalukake Gayatri ana ning tanganing Jaya Katwang. Syukur mangsamu gampang kuwi njaluk Gayatri. Awe. Aku kuwi ora seneng. Yen kowe mati kodhok paribasane. Yen kowe mati mung sabela kelawan Raden Wijaya. Upama kowe mati labuh negara, aku rumangsa bombong. Ning nek patimu mung belani kelawan Raden Wijaya, aku ora lila. Aturmu ing ngarep tak ugemi. Jarene Raden Wijaya munggah ana ing pendopo tanpa kowe wis tumekaning pati. Tombok apa rugi apa nek Jaya Katwang mateni kelawan kowe? Kowe duwe labot-labot apa kelawan Jaya Katwang? Nek ora ana layang sing tak kanthike kelawan kowe, sengara kowe diayomi kelawan Jaya Katwang. Kae tapak asmaku. Apa sebabe Jaya Katwang kok ngajeni karo aku? Mergo aku wis nate labot kelawan Jaya Katwang. Nalika Jaya Katwang arep brontak ana ing Praja Singasari, kae nek ora njaluk palilah karo aku, semara kelakon dheweke bakal wani. Dadi kabeh mau blobo ing Singasari, sing jalari ki mau aku dhewe. Iki Rama. Loh, Gayatri. sing tak sembah-sembah babar pisan ora melu kawan Wijaya. Paman. Ora ngira-nyaronya babar pisan. Menawi Paman Arya Wiraraja tegel lan mentala rubuhake Praja Singasari. Jropo sing dikarepake Paman Arya Wiraraja. Diajeng Gayatri. Sawetara pun kakak jaluk pangapura. Ora bisa ngayomi kowe diajeng. Wong lanang sing tanpa guna. Wong lanang sing ora bisa ngayomi marang bojone. Gayatri. Minangka dadi panebusing dosaku kelawan kowe diajeng. Ora bisa ngayomi lan kowe luwih becik aku ora ngerti bacane jaket. Kyai Wijaya. Kok kaya ngono panemumu? Di. Yen to kaya ngono kira nganggep marang pun Kakang. Tak
rewangi aku wangin terobos barisane prajurit saka Kediri. Paribasan tak toi selembarane nyawani nglawi. Durung nganti wae aku bisa ngondurke garwamu malah ku arep kelalu. Hedi tanpa paidah, tanpa guna kalamun pun Kakang bakal tresnani karo kuwi Wijaya. Cukup. Kakang Lawu. Kula ajeni kuwanenan sampeyan. Kula regani kekendelan sampeyan sabaya pati kalian Wijaya. Totoane salembaran punyawane Kakang Lawu. Kula ngerti Kakang tresnanipun Kakang Lawu kalian kula mboten wonten. Seratanipun malah menawi Kakang Lawu menika serik teng kawurang mira. Kakang Lawu. Nanging sedaya kula wau benten kalian Paman Arya Wiraraja nggih tiyang sepuh Kakang Lawu. Menawi boten selak rupeng Praja Singosari. Sedaya kula saking trekaipun Paman Arya Wiraraja boten usah panjenengan nutupi. Kula pun ngertos boten nyilah marang talinganing liyan. Kanthi mripat kula panjenengan caturan kalian Paman Arya Wiraraja ingkang dados dalangipun Paman Jaya Katwang kelakon brubuhaken Praja Singosari boten sanes namung Paman Arya Wiraraja boten wonten ginanipun kalamun panjenengan menika sabelo kalian Wijaya. Kyai Wijaya kabeh mau saka tumindake Kanjeng Rama ing uraku. Mbah kabeh iki mau nunggu marang pawasuhan Rama. Rama tumindak kaya ngono aku percaya kalamun dheweke duwe pawatan kang kumathok kanggo kowe. Menika panjenengan namung kangge nutup-nutupi sabelo kalian Paman Arya Wiraraja. Wijaya. Muga ana kalodhangan sethithik wae. Mung perlune aku bakal mblakakake apa pawadanku nganti aku ndalangi perkara patining para tuamu Kertanegara ing Singosari. Wijaya. Tak sawang kuaduan kowe muwun. Tak ulati kowe arep mati lampus diri. Tenaning aku luwih marem yen to kowe mati kakrocok gaman sewu labuh lawan negaramu balekake lambang kadayaning Singosari. Aku ikhlas lahir lan batin. Nanging yen patimu mung gara-gara kowe mbelani kelawan bojomu babar pisan aku ora kestu. Ngerteni lho Wijaya. Nalika aku caturan kelawan anakku Silawe, kowe ngrungokake yen to pancen kabeh mau sing dalangi aku ora kleru. Tak agoni. Nanging pawadanku aku wani dalangi Jaya Katwang brontak ana ing Praja Singosari mergo aku ora seneng kelawan pakartining Kertanegara nalika kuasane negara ing Singosari. Dheweke sawijining ratu kang ngumbar marang kesenengane dhewe. Singlar kelawan tanggung jawabe wis ora migatekake marang kawulane. Oke, kawula kang padha nandhang kecingrangan, kurang sandang, kurang pangan, apa dening kurang papan? Apa Kertanegara kae gatekake ora? Mergo apa? Mergo Kertanegara kuwi sawijining ratu kang seneng mundem, ratu kang seneng ombe-ombenan. Ning delanggung prapataning warung-warung kaya ora ana pitutur kang becik, nanging sing ana mung warung kang didol rena pantara bengi, mung banyu kang sarwa mendemi. Nah, nek ratune wae kaya ngono tumindake, kaya ngapa kawulane njur arep digawa ning endi negarane? Kuwi pawadaning aku malilahi Jaya Katwang brontak ana ing Singosari. Nanging sawise Kertanegara gugur, Singosari brubuh. Sumber panguwasa diboyong ana ing Praja Kediri. Saka rumangsaku yen Jaya Katwang kae bisa ngengkir marang derajating kawula cilik, bisa mitulungi marang uriping kawula cilik. Ning tibake ora padha wae.
diratoni Kertanegara kawula ya sengsara, diratoni Jayakatwang kawula tetep cilaka. Rena Bathara bumi aku deku ana ing ngarsaning Jayakatwang, sapa rumangsamu aku lair terus ing batin. Aku tresna lan panguwasaning Jayakatwang, ora yen ora kabedhela dadaku ora nupinsane yen aku tresna lan panguwasaning Jayakatwang. Nanging tresnaku mung kanggo kowe, mergo aku krungu ketahan tembungmu. Yen kowe kepengin balik ake lambang kajayaning Singasari. Nanging yen saiki aku bisa tindak apa-apa, ing besuke aku bakal mujudake apa kang dadi gegayuhanmu Wijaya. Panjenengan ndika tresna kaliyan Wijaya. Ini ora Kunti Wijaya saged pitados kaliyan Paman Arya Wiraraja mung saking tembung lamis manuhara mung kanggo natoni marang atine liyang boten benten nalika semanten panjenengan dalangi Brubeng Praja Singasari manggendel dados tunggal kaliyan Paman Jayakatwang ngrubuhaken Praja Singasari mung saking landhepe wicaranipun Paman Arya Wiraraja nanging boten mailu babar pisan keluarga wonten ing Praja Singasari. Kula boten pitados, kula boten percaya. Wijaya, mung sak kowe ora percaya kelawan aku. Mara tuamu Kertanegara wae ngajeni karo aku. Jayakatwang kae panguwasane tanpa pinados nanging percaya karo Arya Wiraraja. Eling, Ger. Nganti kowe diwenehi gandaran alas terik, kowe manggon ana ing pelenge alas tarik. Tanpa ana tapak asmane wong tuwa sengara bisa kelakon. Menika kangge nutup-nutupi. Kowe ora tak kaya wiwit yen wis mati dikeroyok prajurit ing Kediri. Merga saka trekae panjenengan mlubuh Praja Singasari menika kangge nutup-nutupi panjenengan. Isih kurang percaya karo. Kula boten percaya. Ora percaya. Boten pitados. Yen kowe pancen ora percaya saka tampanono, yen aku ora bisa mujudake kelawan kowe, yen aku ora bisa mbalui kowe, pokoke kowe dadi ratu ing tembé mrene, kowe becik aku mati ning tanganmu. Tak totohi kanthi selembaran nyawaku. Napa lho? Ayo awake. Awake. Ya pormu bayi wis ora pati karo opo. Saka rumahmu wis jaduk. Saka rumahmu wis degdoyo. Lah tak jajal kaya ngono wis netes keloh ning palan-palanku. Ayo. Yen pancen kowe arep jandon kawan Arya Wiraraja, Boten tamake pusaka. boten Paman. Kula ngajeng minangka dados gantosipun yang sepuh kula Paman. Awit kula boten saged ngampak hartane kanusun Paman. Sepinten karepaten kula muratun paksani Paman. Wijaya. Ketut lan kedua aku mbalui lawan kowe. Kon ku mikir piwit biyen nganti temekane saiki. Ibaratnya wong bathik aku wis gawe ngengkrengane luwih dhisik. Kapan boyo aku bisa mujudake apa kang dadi kegayuhanku mergo nuruti marang kekarepan ati. Ning dek ati ketipes kepercayaan kelawan Wijaya. Coba rasane. Kowe nyawang kelawan aku Rina Bantara Latri. Wiwit biyen aku ngurangi mangan lan turu. Wiwit biyen aku tansah ceciklu. Wiwit biyen aku tansah nyuwun ning ngasane Sang Hyang Wijiwasu. Pengkrono aku prihatin biyen. Aku prihatin atiku nelongso ati urung kempu. Mergo pikir kelawan kowe. Coba to, mau bengi tengah bengi tak rewangi aku talak broto nyuwun ning ngasane Sang Hyang Wijiwasu. Ana ing telenge alas tarik. Saka rumangsaku ilang sipate alas tarik ning sing ana negara anyar. Negara anyar kuwi mau saka rumangsaku kang dadi ratu ora ana wong liya kok kejaba kowe. Yen kaya ngono aku bisa pundhut sawijining pawukon. Besok yang lamun wis surut panguwasaning Jayakatwang. Besok lamun wis ana brubuing kraton Kediri. Ing kono bakal timbul negara kang anyar. Wah, jenenge aku ora weruh. Nanging negara kang anyar kuwi mau ora ana siji pawongan kang dak pinitaya ngomong marang kawula mung kejaba kowe. Yen pancen kowe ora percaya, muga-muga aku diwenehi panjang umur. Nek aku durung bisa jumenengake ratu lawan kowe, muga-muga aku mati kakrocok dalan sing kowe sumpah.
nalika semanten Lubeng Praja Singosari boten panjenenganipun Paman Arya Raja ingkang tukup kaliyan Wijaya tartamtu Wijaya dados pangorbananipun saking mengsipun Paman Jolokan Kuwang. Wong nom kuwi adat kulinane mung ngendelake marang kuwanene. Nanging yen wong tuwa beda. Wong tuwa kuwi saben arep tumindak terus ditata sadurunge bener lan orane bathi lan rugine. Nah, yen saiki wis nggono marang kalurutan. Iki coba-coba kanggo nambal kangening atimu kelawan bojomu. Nek bojomu kok jaluk saiki ora iso. Ora iso. Saya kadang bakal mulung aku ora bisa. Nanging yen mung sawetara kepengen cedhak lawan bojomu, aku iso ngedohake. Kowe sowana ana ing pangarepaning sedulurmu lanang. Rangga Janur. Kok menawa kae bisa nuduhake lan bisa manggihake kowe kelawan Gayatri ora ketang sak kedepet netra paribasane. Kados wonten kepareng kula nyuwun tapahipun pangestu. Kakang Kyai Wijaya saderengipun kula nyuwun ageng pangasamu menawi kula kaanggep kirang duka lan trapsila kaliyan Kakang Lawe tuna ing sastra wuta ing budaya nalika semanten kula gadhah panyokroba ingkang kados ngaten jumbuh kaliyan sumpah prasetyanipun Kakang Lawe kalamun besok Wijaya mukti ugi muktine Kakang Lawe. Aku ora tega kelawan Sang Rama Wijaya. Kae wis tak anggep kaya dening anakku lanang. Bubar tak dukani nanging yen dheweke ora ana ing pengarepanku kaya sinendal sendal rasane ngaten. Lapat ana Wijaya kae lawe. Cek.
Sliramu garwa sing banget tak tresnani. Senajan ana kedadian sing ora meranani penggalihku, gedhe pangapuraku marang sliramu. Jane ana apa to Diajeng? Kok teko sliramu wani jugarakipun Kang Mas? Satiringipun kula nyuwun pangapunten Kang Mas. Kula ngantos katut jugaraken kalian panjenengan. Pancenipun wonten kawigatosan ingkang badhe kula aturaken kalian Kang Mas Ronggo Janur. Lah apa wigatine? Sepindah kula kapang kalian panjenengan, kaping kalih dinten sakmenika wonten tamu Kang Mas. Ana tamu? Nggih. Sapa tamune wong ayu? Tamunipun boten sanes namung kadang panjenengan pun Wijaya. Hah? Wijaya? Nggih. Wah, Diajeng bareng sliramu ngaturake nek arep ana tamu Wijaya. Bebasan gumun setahun jimbleng serendeng. Lho kok ngaten Kang? Ya. Aku Wijaya duweni kekarepan arep teko ning Gunung Kipas. Iki elok banget kok Diajeng. Mergo wiwit rikala sembara nganti seprene nyatane Wijaya ora nate teko ana ing Gunung Kipas apa meneh Anjang Sono. Ning iki ana kabar yen Wijaya arep teko gumun aku. Kak benten kalian pemanggih kula Kang Mas. Anek kowe Menawi to kula dipun tamboni kalian Raden Wijaya, rumaos bombong raos sing manah. Piyambakipun menika dangu mboten nate pinanggih kalian kula lan panjenengan. Sajakipun panjenengan kok kaget Kang ya Mas. wis ngene wae. Nek pancen Wijaya sing arep teko kene coba perintahkan supaya lumebur ing widaleman. Oh, dipun paringake. Yayi Wijaya sakmenika sampun kula larapaken kalian panjenengan. Kula kepengin damel unjukan utawi dahar
mbok menawi piyambakipun nika gondangipun ngraos salib Kang Mas. Ngono. Nggih. Kowe kok sajake pangerten banget karo Wijaya. Lah mesti kemawon kula ngertos. Tamu niku rak ibaratipun raja. Raja menika rak dipun suguhi menapa-menapa kemawon rak patut to Kang Ya. Mas. Yen ngono nggih gaweke unjukan kono. Nggih. Iya, iya. Kakang, Ora usah kowe dadane gak. kula menika Wijaya, Kakang. Padha wae aku ngerti nek kowe Kula Wijaya. kadang panjenengan, Aku wis ngerti kowe kadangku. Ayo kono. Ora susah kowe dadak ngetok-ngetokake kasetyanmu karo sedulur. Ora susah kowe nduduh-nduduhake nek kowe sedulurku. Ing kene sakwising padha-padha dewasane wis ora ana sedulur sing ana antaraning Wijaya lan Rangga Janur. Kowe teko ning Gunung Kipas ana wigati apa Wijaya? Saderengipun namung sungkem pangapunten. Kowe ngaturke sembah. Kowe bekti karo wong tuwa. Lho kok kadingaren? Kowe ngerti karo wong tuwa. Kowe ngerti tatanan andhap asoring sedulur. Ya, ora apa-apa, tak tampa. Mung puja pangestuku tampan ana ya Wijaya. Dados sampun semanten. Terus Namun kemawon kula kanjeng. Keping ngertos kados punika keluarga wonten ing Gunung Kipas. kowe kepengin ngerti panguripane keluarga ing Gunung Kipas. Yen cetha kowe kepengin ngerti piye panguripane Rangga Janur rak ngono to. Wijaya iki lho bejo-bejane wong urip. Sing rikala semono aku nandhang Papa Cintraka. Ibarat wong sudra sempali kaya kere maju kiling bale longan. Merga entuk kanugrahaning Gusti jebul tak rasake urip ing jagat kuwi ribet. Ning yen kita gelem nglambari kanthi sabar, tawakal lan narima, Gusti bakal maringi nugraha marang manungsa sing kaya aku. Nyatane nganti seprene senajan wong tuwa wis ora mikir, sedulur ora migatekake, aku iso urip kanthi bagya mulya, seger waras, rejeki kenglu mintu. Slamet ora ana apa-apa, saya. Syukur sakati jumurung dumateng ika Kakang. Terus Benten kalian ingkang kadang Wijaya. anek kowe piye? Saben dinten gesang kula namung tansah kasurang-surang kebak ing panalangsang. Sasampunipun Praja Singasari bubuh awit saking astanipun Jan Paman Jayakantong. Kula kapegat katresnan kalian garwa kula diajeng gaya. Ing ujub suwan kula ngersa panjenengan Kang Mas. Kula nyuwun sabiyatunipun Kang Mas Rangga Janur kersa panjenengan paring pitulungan ngwalaken garwa kula saking astanipun Paman Jayakantong. Dadi kowe teko ning Gunung Kipas kene merga ana karepe kowe njaluk tulung merga bojomu direbut Prabu Jayakatwang, terus kowe rene njaluk tulung aku. Ning upama ora ana kawigaten lan ora ana kedadian kaya ngono tak kira kowe ora gelem teko. Kowe ora gelem ning Gunung Kipas, njur kowe adu arep karo aku rak ngono to. Oh, Wijaya, Wijaya. Seton temen kowe dadi menungsa tole cah bagus. Kowe kuwi satriyaning bangsa. Kang kudu kebak rasa utama jati dirining satriya. Ning merga kowe rikala semono rumangsa kowe wis marem,
kowe Bagya Mulya dadi mantune Prabu Kertanegara. Bojomu Gayatri Ayu bondo donyane pirang-pirang, pangkatmu dhuwur, kowe lali karo wong tuwa. Alam rikala kejayan ing Singasari. Kowe dadi mantune Prabu Kertanegara, apa kowe nate mikir aku? Apa kowe nate mikir yen kowe duwe wong tuwa? Kae lho, Kang Mas Kurangga Janur, babar pisan kowe ora mikir. Ning bareng saiki kowe kepojoke kahanan. Kowe kasempyok ing perkara bojomu direbut karo liyan, kowe arep njaluk tulung karo aku. Lho, kok gampang kowe ngucapake njaluk tulung? Endi dununge kowe dadi wong lanang? Endi dununge kowe wong bebojoan? Mongko ana bebasan sing ngandhakake sabdane para pini sepuh. Wong bebojoan kae kanthi sumpah sedumuk bathuk senyari bumi. Cilik digodho anake, gedhe dijiwit bojone. Kuwi direwangi pecahe dada, putaing ludira sing pungkasan. Ha kok kowe mung trima gampang bojomu direbut liyan, kowe njaluk tulung karo aku. Lah terus dununge kowe dadi wong lanang ki piye? Kowe dadi satriya ki piye? Rungokke Gobok Wijaya. Nek tekamu ana ing Gunung Kipas, mung kowe kepengin njaluk tulung perkara bojomu ning astaning Prabu Jaya Katuang. Rungokke, aku ora sudi. Panjenengan minangka dados gantosipun Kanjeng Rama lembutan. Dipun panjenengan menika mengo dhateng kahanan Kakang. Kula menika kadang panjenengan Kakang. Kula tresna kaliyan Kakang Rangga Jaya. Ora susah kowe tawang-tawang tangis. Menungso urip ing jagat manut mangko drateng Gusti. Kok menawa iki wis diwansine, kowe pisah karo bojomu Gayatri. Ora usah kok getuni, ora usah kok tangisi. Yen kowe wong lanang sejati rebut kanthi kekendelamu lan kewanenmu, dene kowe ora wani golek bojomu neh. Panjenengan ngertos piyambak kekejimanipun Paman Jaya Katuang. Aja meneh kula menika badan sajuga Kakang. Praja Singasari kemawon rubuh saking astanipun Paman Jaya Katuang. Nopo Kakang Rangga Jaya menika tegelan tolong nyawa panggenipun Wijaya Kakang. Apa nek wis mbok tangisi bojomu Gayatri iso bali? Ora. Mula wis pisah meneh, aku kandha karo kowe. Aku ora saguh. Aku moh belani kowe mergo bojomu. Kowe kudu ngerti. Aku iso urip ngene iki mergo Prabu Jaya Katuang. Aku duweni kamulyan sing darasake iki mergo Prabu Jaya Katuang, dudu kowe ya dudu Rama Lembutan. Kowe wis lali karo aku. Ora bisa. Kakang semisah kanthi sampeyan kaliyan Kakang. Mugi panjenengan welas kaliyan Wijaya Kakang. Kula tresna kaliyan panjenengan Kakang, kula tresna kaliyan panjenengan. Kula nyuwun kanthi sampeyan Kakang. Menawi panjenengan kula monggo kabeja untuk kula boten badhe swala Kakang. Aku dudu jagale menungso. Aku ora duweni watak wong lumpuh jur tak pateni. Ning nek perkara bojomu, aku ora iso. Nek panjenengan boten tegel monggo sesarengan kula mung kepengin kepanggih kaliyan garwa kula Kakang. Sakarepmu Kula kepengin kepanggih sakarepmu aku ora sudi. Setun temen panjenengan Kakang. Kok panjenengan menika ngemuti ngelingi nalika semanten Kakang.
Wijaya kaliyan Kakang Ronggo Janur menika pindhaning godhong suruh. Kalamun beda lumah lan kumurpe nanging yen digigit padha rasane Kakang. Saben dina ana Wijaya boten Kakang Ronggo Janur. Penalawisane Wijaya tangise Kakang Ronggo Janur. Larane Wijaya nglangsane Kakang Ronggo Janur. Sami-sami putranipun Rama Lembutal nalika semanten nempuh kamukten wonten ing Praja Singosari Kakang. Wiwit cilik tansah keruntungan rerentengan datan uwal sadinggan rampung paribasane. Saben dina Kakang Ronggo Janur tansah sesorah kaliyan Wijaya. Di kadangku sing tak tresnani. Kowe aja nganti singklar marang darmaning satriya. Kowe gelem tetulung marang liyan. Napa panjenengan boten kemutan Kakang? Panjenengan welas lan asih marang pepadane. Seneng nulung marang liyan. Ning iwedene sakmenika kula ngemis-ngemis kawelasanipun Kakang Ronggo Janur. Babar pisan Kakang Ronggo Janur menika mboten mailu kaliyan Wijaya. Kakang, kula ngertos menawi Kakang Ronggo Janur serik teng kawuran wirang iwedene kula menika nempuh kamukten wonten ing Praja Singosari. Dene Kakang Ronggo Janur kasorang-sorang uripe. Golek kamukten wonten Praja Kediri. Kakang, menika saking tumindak lan pakartine Kakang Ronggo Janur piyambak. Sarana napa boten wonten dharma bektinipun Kakang Ronggo Janur wonten ing Praja Kediri. Napa boten kemutan Prabu Praja Singosari? Singosari brubuh awit saking astanipun Paman Jaya Katuang. Wijaya tatu arang kranjang. Kakang lawis ngono uga nambi. Napa Kakang Ronggo Janur katon dadane? Boten. Napa Kakang Ronggo Janur ngerti getih prajurit? Ora. Mergo Kakang Ronggo Janur mung kepengin golek kamukten atut ilining banyu endi sing menang bakal deloki. Ora ana prabedane Kakang Ronggo Janur mung golek kamukten ing Praja Kediri. Ancik-ancik marang batanging liyan Kakang. Kakang, kudu wataking satriya ning Kakang Ronggo Janur. Ya. Pun ilang welas lan asihipun Kakang Ronggo Janur. Mergo Kakang Ronggo Janur menungso sing dagah angah-angah. Menungso sing ora gelem melu marang kawelasaning liyan. Mergo Kakang Ronggo Janur wis kena pepayiting donya, pepae sing wong wadon edan bondo, edan donya derajat lan pangkat. Ning ora nyawang marang perangsane Wijaya. Mboten napa-napa Kakang. Iya. Menawi Kakang Ronggo Janur mboten sabelo kaliyan Wijaya, Wijaya bakal ngatonake satriyanipun. Yen madhep katonke dadane, yen mungkur katonke gegere mboten kados panjenengan kaya wong wadon sing kembenan meniti-minti. Wong wadon sing kabotan gelung krubyuk kabotan pinjung. Menawi benjang wonten Praja Kediri wonten perang brubuh sing dados senopati mboten sanes. Namung Wijaya, Wijaya Kakang. Kula mireng penangisipun Yayi Wijaya. Janipun wonten menapa, Kang Mas? Kowe arep pengen ro. Nggih. Ini tak kandhani. Wis sajae kok kudu pengen ro hae perkara Wijaya lho. Nggih, panjenipun kula kepengin sapejagung kaliyan Yayi Wijaya. Ridine sakmenika kok mboten wonten to, Kang Mas? Ngene lho. Wijaya iki jebul teko kene dheweke arep njaluk tulung. Tulung perkawis menapa? Perkara bojone direbut Prabu Jaya Katuang. Oh, dados menika to perkawisipun. Aku ya emoh no.
Merga Prabu Jaya Katuwangi sing ngerti karo penguripanku, Nggih. sing nulung pangupa jiwaku. Nek aku tega njaluk Gayatri saka astaning Prabu Jaya Katuwang, padha karo aku ngiyanati marang kebecikaning Prabu Jaya Katuwang. Karo tak kandhani kuwi ngono kuwi perkarane. Nggih. Sakmenika kula Perkarane ngono kuwi. Terus menawi Yayi Wijaya nyuwun tulung kalian panjenengan kok Kang Mas Rangga Janur mboten purun. Kang Mas, emot nggih. Wijaya menika kadangipun sinten? Lah kok malah bedheki aku nggih. Menika kadang panjenengan Wis ngerti, kuwi adikku. Brubuh Singosari. Sakmenika Yayi Wijaya mboten gadhahi papan lan dunung. Piyambakipun kalunta-lunta. Menapa panjenengan tega lan mentala nyawang kalian nasibipun Yayi Wijaya. Monggo dipun limbang-limbang langkung rumiyin Kang Mas. Yayi Wijaya menika sinten menika kadang panjenengan. Kula namung ipi menawi to kula salah sawijining kakung tertamtu kula badhe sabiyantu kalian piyambakipun nyuwun kalian Yayi Gayatri saking astanipun ingkang sinuwun Jaya Katuwang. Kowe iki aja kaya ngoceh kaya bakal jamu. Lho kula niku mboten ngoceh, kula niku ngemotaken Kowe tak kalian kandhani ya? jenengan Kang Mas. Nek kowe ngrembug perkara kasengsaran, Nggih. sengsarane Wijaya kuwi luwih sengsara aku rikala kejayan ing Singosari. Nggih. Rama lembutal ora mikir aku, Wijaya wis ora ngerti aku ki sedulure, nganti aku urip kedarang-darang, urip kalunta-lunta. Ngono kuwi kowe kelinga, aja kowe eling saiki nek Wijaya rekoso, biyen kowe karo aku rekoso, sapa sing menehi pitulungan? Ingkang sinuwun. Prabu Jaya Katuwang. Kowe iso penak ngene iki sapa? Ingkang sinuwun. Lah mulane kowe aja belani Wijaya. Dulur karo donya mbok pilih ndi? Kula pilih donya. Lah iya to? Lah ngono kok pilih Wijaya. Kang Mas, Dulur karo dhuwit mbok pilih ndi? kula pilih duit. Cocok. Wonten ing alam donya menika golek duit tur donya. Sono. Tiyang menawi mboten gadhahi donya menika aji godhong garing ning Kene kuwat. kowe ro. Nggih. Lah. Kang Mas Rangga Janur. Jenengan kula aturi emot nggih. Ya. Bondo donya menika kenane lungguh. Derajat pangkat menika kenane minggat. Menawi panjenengan kadunungan bondo lan donya, kasampiran derajat lan pangkat panjenengan ngertos sengsarane Yayi Wijaya. Menapa panjenengan boten mesakaken Kang Mas? Sing aku tak tekon. Nggih. Wijaya kae nek karo aku kae adikku. Nggih. Ning nek kowe iki mung trimo IP. Leres. Nek aku ora dadi karo kowe, kowe karo Wijaya ki wong liya lho ya. Bener. Ora ana sambungane apa-apa. Kadang-ipe. Kowe saiki tak tekoni. Kowe isih seneng karo aku apa ora? Kula tresna lahir batin kalian panjenengan. Jalaran panjenengan ingkang mulyakaken kalian kula Kang Mas. Aku bojomu apa ora? Nggih, panjenengan garwa kula. Nek kowe nyata-nyata mituhu karo wong lanang karo garwa utawa karo bojo, saiki ora usah ngrembug Wijaya. Aku geting karo Wijaya, aku sengit karo Wijaya, aja pisan-pisan kowe ngucap Wijaya. Nek kowe ngucap Wijaya, aku curiga. Oh. Dadi sampean iki pun krasa nek sampean iki cemburu to. Kula dipun cemburake kalian Yayi Wijaya. Aku ki ora cemburu ning jaga-jaga. Mergo apa dasare aku wis tuwa tur wis ompong. Sampean iki ampun kula niku dipun padhakaken wanita wonten ing warung layan. Loro saudon telu saurupan mriku boten. Sinaosa panjenengan nika sampun sepuh. Kula tasih enom. Kula boten badhe tresnani wong sing luwih enom tinimbang sampean. Ya, aku percaya. Nggih. Kula niku boten kepengin padu kalian
Wijaya neh. Kula dipun tepataken. Keblowok kowe karo aku Wijaya neh. Wis ora usah ngrembug Wijaya rek tak tekoni. Lho tekan malih Aku kok iki sampean. gumun karo kowe Lho kok bolak-balik gumun malih Wijaya. kenapa? Angger jaluk tulung Wijaya sing dirembug Wijaya. Lho kowe iki jane demenane Wijaya kowe. Mas Ranggajana. Aja mesam-mesem. Kok panjenengan anggenipun ngendika kok malah neka-neka. Kula menika tasih jangkep kanca driya kula, mboten kados panjenengan kados tiyang edan, Kang Mas. Nek kowe ngrumangsani dadi menungsa isih jangkep, kowe isih iso mikir. Kowe kudune gugu apa kandhaku. Pisan iki aja ngrembug Wijaya. Wis. Menawi kula badhe ngrembug Wijaya malih panjenengan mboten purun. Nek kowe ngrembug Wijaya neh, lunga kowe kok kene. Aku ora bojo-bojoan ra patek. Ya. Rasane wis ora ketek. Wis aja ngene iki rayuan gombal iki. Wis ngene rasane rasane. Rasane iki opo iki? Isi. Aku ora seneng sing rena-rena, butuh lunga. Lunga. Kowe lunga wae. Kakang Ronggojan. Kowe tega, kowe mentolo mundur karo Yayi Wijaya. Langsung ndak sio karo garwa. Kakang, yen to kaya ngono raos wataking satria. Metu njaba lawe lan trimake tanding ngono lawe Kakang.